Gading. Nggih. Njenengan mirsani Mbak Mimi niku nyelot mriki nyelot pripun? Saya kalem napa nyenengke napa madolke? Nyenengke. Madolke nggih. Terus kalem. Kalem kok. Saya tuwa niku kula pun ra butuh validasi meleh kok. Saya anteng nggih. Tajem sih polatane. Nggih rada kepenak nek arep dikamplengi dadi kan. Nek saya tua saya anteng dadi luwih gampang ora usah dadak nguyak-uyak teko bris-bris. Pada sak tinju ae kok kalem meneng diantem. Mas saya tua niku saya semeleh. Isra butuh validasi, tidak harus butuh, tidak haus pengakuan. Yang penting bismillah paringi sehat, paringi ayem tentrem. Dadi karena nek donya iki nek mburumu wong seneng, di situ ada kesenangan kok mburine wo. Tapi carilah urip sing ayem, di situ ada kebahagiaan. Jadi nek memburu seneng itu wong seneng tok. Nek buru ayem di situ ada kebahagiaan, ketentraman hati, kelapangan hati. Luar biasa saploke bar metu saka pondok sing pati kae jan. Apri. Wah, apri segala macam ngono-ngono tok ya. Aja diyah-yah lho, Pri. Itu hanya oknum. Saploke bar ngangsu krawruh karo kiyaine. Ayo. Iki ya digiarke live streaming Dalang Seno. Nggih, dados ingkang wonten dalam utawi sederek boten saged mirsani langsung, saged mirsani lumantar YouTube. Sing mirsani wis 5.000. Tepuk. Lho, wonten dalu menika pamirsa wonten live streaming ada 5.000. 5.000 urung sing neng kene. Iya. Ki matur nuwun karo Mbak Amin, Bu Amin. Bu Amin rumah makan mah ya enggak sing transit. Duopeni ngantek bedudung. Aku digawani kambe 5. Lumayan alhamdulillah. Kok kambe. Sesuk tak nggo apa kuwi serundeng, sesuk tak nggo ngopor, tak nggo apa ya Allah. Gawani kambil sak kentose. Apa lho? Ayo. Bapak perangkat desa, Bapak RT. Menika wonten RT pinten? RT 8. Nggih, Bapak RT lan sedaya ibu-ibu ingkang luar biasa, ingkang kala wau siang ugi sampun acara larung nggih. Larungan nggih kala wau. Kirap napa larung kok kala wau siang? Kirap nggih, sampun dumadi. Mas Gading Pawuke. Penyanyi yuswanipun sak menika pinten? Kula 19 tahun. 19 kula tepang penyanyi kintal kirang langkung gangsal 6 tahunan nggih penyanyi nggih. Nggih. Wong anggur munggah ning panggung nusul ke ngrawani iku mesti mepet aku ngene iki. Nggih. Lah nyen mesti sakniki nyen mboten ngaku penyanyi tasih timur kan iki mboten kaya. Kene nyaman nek kedak aku kula nyaman nek sakniki Sukino niku umur pinten punan? Sakniki berarti 8 tahun. 8 tahun punan. Nika lahiripun 2017. 2017. Kula ganti Sukino menika. Ora kaya 17 Kak aku isi Sukino kae. Sing kerem mbok retke pari. Apri sekate-kate. Pokoke senengane. Kalau wonten pamundutan mawar kuning. Nggih, mawar kuning. Menengke. Kapiji sinten monggo nderek. Nggih. Mbak sinden cantik no. Mawar kuning. Ingkang sinten? Napa makne dentan napa kalih-kalih nderek panjenengan. Mbak Saras. Oh, Mbak Saras. Nggih. Alah. Yo. Iya. Bu Neti. Niki gandeng sampun jumeneng. Nggih. Diaturke mawar kuning rumiyin. Nggih, mawar kuning. Kek tetembangan melih. Kan di mriki Mbak, mengke lek men ketutupan sagak, engko rasa bedake.
Pasuruan karo cagak kok ya ora beda. Bapak polisi saking Kapolsek ndherekaken Sugeng Kondur, Bapak sehat nggih, Pak? Kowe ngerti ra kowe kan ngadang kowe engko digaruk ning kono. Ya ora. Ki nek wong tindak pidana ringan wong tidak melangkakan anarkis apapun lho ya. Mangga mawar kuning. Iya. Yo. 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 Sampun. Nggih, Sampun sampun lumati matur mawar nuwun. Mawar kuning. Neng ya kote lho, mosok gur sak lagu. Tekan pira? Ini ki mau kesepot reka. Sedawan. Sebut kok mawar kuning roh rambahan ngene ya ora. Lah demo Pak D rok ramban. Sugeng dalu Mbak Saras. Sugeng dalu. Kak Ince. Mbak Saras menika asli saking Gunung Kidul. Mboten, Pundi? Bantul Mas. Oh, Bantul. Bantul. Nggih. Sugeng dalu Bu Neti. Sugeng dalu, Kak. Menawi Bu Neti menika saking Minggir nggih, Nggih, Minggir Bapak. Sleman. Sulaiman. Lho, aku bisa ya. Kula riyen nggih kalem kados panjenengan. Alus kalem kados panjenengan. Serawung kalih apri dadi pengaruh. Dadi siapa partnermu, siapa kanca serawung menika menginfluence kita, tetap berpengaruhi. Mulane nek ana wong patuk aja jerak wong matuk keturunan patuk. Wong pilek aja keturunan wong pilek, wong bosak mungkin kok dadi Telek. cantik lho. Pokok sing elek aku. Pamundutanipun apa Mas Gading? Niki enten melih sugeng dalu Mas Gading kula nyuwun tembang sesideman Sesideman. saking Sesideman. Slamet Riyadi Banyumas. Oh Banyumas. Nggih, enten malih niki saking Mbak Linda Singapura. Nyuwun tembang Glo yang nyanyi Mbak Ayu saweran 300. Nggih, Mbak Ayu Wah. mangke saking Singapura. Wah, Bojone ya Bojone keplok langsung ide. wah. Kok wah. Poin Wah. ya. Ah, poin terus. mangan kaya di bojone. Wah. Kok meteklek wong wedok. Wah. Sing wedok kok nyambut gawe sing lanang mancing seminggu. Wah. Apa nek? Kok bahagia. Meteklek wong wedok kok do bahagia. Oh iya. Lah iya kok. Wah. Sesideman monggo kawiwitan bawa Bu Neti. Nggih. Ayo mae. Wiwitane anderek sang pekek priya bagus kang olah budaya. Ya ini kalem, aku seneng. Seneng nyawang nek PK. Anggere wong wedok ayu ke armari iki kok. Nyedak salah, ngadoh dari ngemoy. Aku ya pengen fungsi liku tetak kok. Hati-hati lho Mbak, kowe jek sak urip lho. Sesuk disetrum. Rakitang 28 pisan ki ya sik fungsi, Mbak. Monggo Mbak Saras. Sawan menyang kutha gedhe banter terus yung selendang kuning kang saking ukir Bu Neti. swara kurang pramana
Mimin. Ngungrum marang bendara. Anjay. Karakter suaraku benten-benten. Gurune padha kan karakter tipikal. Aku kan melu karaktere Bu Neti ya ora iso. Bu Iya. Neti kon brangasan kaya aku ya ora tekan penggali. Dadi wong kembar identik aja berbeda. Mula Bener. fungsine sidik jari miliatan manusia ya beda-beda kok aku kan padha Bu Neti. Lah kowe dadi ciri khasmu kok. Lah Le. iya kon padha Bu Ayu. Dadi khas karo ciri iki kebak cirine. Cacat. Ngungrum marang bendara. Lah iki penekanan wong ayu. Dia. Waduh. Ngono. Dia kuwi saka India. Dia Sulestya pijer. Nah. Vokal konsonan jelas. Apa nek artikulasi ra jelas? Pijer. Ngincangake. Mikir kebak itu. Udian. Idune abape wong sing atine resik kulino ngomong apik ki sok ning akhirat ganjane kaya minyak kasturi. Wah. Mula nek wong piyai poso kae abape ambune lho, abape wong poso kuwi gandane kaya minyak kasturi. Aku lho keringet kowe dienggo merek tolak angin. Sapa kena kringete bakal melepuh. Dia sule. Ini penekanan, kok entek tekanan. Dia Sulestya pijer ngincangake hales. Monggo Bu Saras. Terima Terus, kasih Mbak Nur. Mbak Saras Saras dan Mbak Neti. sampun menangkani lakon Mawar Kuning kalian Sesi Demak. Sesi Demak. Menika wancinipun gununganipun dipun dalaken. Nggih. Mawi ringan menapa Mas Gading menika? Mawiringan Nggih. napa nggih? Oh di anu. Oh di Waduh, perebutkan ngono teka iki. wah sudah diperebutkan nggih. Ringane napa? Yo, Gangsaran mawon. yo, nggih, monggo. Alah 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 alah. Nya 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 nya. Nyap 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 nyap. Mangga dipun rebut Bapak Ibu. Yo alah. Iki sing kiwa ku wutuh sagane mulih wae apa ya mengko ya? Lah niki sing diet-diet menika nggih. Nggih. Waduh, Panas. waduh. Oh, alah. Walah alah alah iki yo. Niki ajeng kula dom-domke ingkang wonten mriki kok kersanipun asal berkah. Bapak Ibu kula ucalke mboten menapa nggih? Monggo amit sewu. Monggo Pak, monggo Pak. Nah, pun. Jupuk aneh lek kowe iki kok. Aku nek kan teninian piye ngono rasaku. Ra iso copot tak Cak. Anu le akar jupuk terok. Tang. Oh digerek. Nggih, mugi berkah kagem sedaya kemawon. Amin. Amin.
Monggo kagem cegah lek. Nah. Aku ora iso narik. Udah cukup aja, aku minta 3. Nggak syarat. Soalnya dijojoh ininya, dalamnya. Wong Ini edian. luka gitu loh. Sinambi jumenengaken pesinden nggih. Nggih. Kalau sama teman hutan gelo. Gelo nggih. Kang dipun suwun Mbak Ayu, Ayu. saking Singapura nih kalau nggih. Nggih, saking Paling Mbak berpindah Linda Singapura. 300.000. Monggo Bu Ayu Purwolestari. Bojoku, Oh. iki bojoku iki, bojoku. Sepote. oh anggota anyar. Heeh. Anggota baru. Kethuke bablasan ping pindho ora masalah. Sugeng dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng Nggih. dalu. Masih dalam rangkaian pagelaran wayang kulit menika Bakti Pertiwi Pisungsung Jaladri. Jaladri. Ya meniki menika wujud syukur kalian Gus ingkang karya jagat Allah Subhanahu wa taala ingkang maringi rezeki lumantar toya ingkang lumantar napa hasil laut. hasil laut nggih Nggih. menika nggih. Mereka gegandengan adicara inti rak sampun rampit, sampun Nggih. rampung. Bapak-bapak ibu-ibu kang badhe mlebet mirsani wonten lebet kasumanggaaken wonten Nggih, kursi. kursi kang tasih longgar Bancine monggo. pun dirayah mboten Yo, napa-napa. kok bancine dirayah kira ya? Lha piye? Tak yo mbembret aku kok. Kok dirayah. Bapak-bapak panitia kang wonten panggung mboten diandhapke menika. Lho, lah iki aku entuk mboten. terong sijinya sapa sing ngarep terongnya? Wis duwe. Wis duwe sangu dhewe apa piye? Pare. Eh. Maksudnya iki disayur ngono. Disayur lho, Jas, nganggo jamu kok Negatif Paris. banget loh. Jangan ah. Ayo Mbak Ayu jangan pamundutane gelo. Gelo. Gelo nggih. Bawa napa langsung? Derek. Langsung. Langsung. nggih, langsung. Langsung nggih Mas Gading. Oh, Ya, jederek. nggih. Iki waku malah do volley. Niki wau wonten request dari TikTok Mas Dalang. Nggih. Nggih. Nyanu nyuwun. Ngono apa Lah, sih? karena aku mau Saking nge-live. TikTok. Aku mungkin nge-live to. Terus Nggih. dikai bonus, dikai gift. Kayak ana sing transfer. Ya ora, ya engko kecipratan ya ora ketang sithik ya karena ya ming sithik. Entuk sithik nampane sithik, entuk akeh nampane ya sithik. Ngono. Wong wedok. Pamitanipun menapa? Anu sambung wanci dalu Oh, menika. sambung wanci dali. Sambung wanci dalu, Cik. Dari Pak Tony dari Bontang Kalimantan Cik. Timur. Lagu menika ugi spesial kagem Ibu Palupi Nanik Prihatin Nggih. menika nggih keluarga kula Kak Dinda Bestari ngang saking Wonogiri. Halo, Dinda Ugi Bestari. Kak Agnes Siti Oh, Sumringah iya. Bergairah. Ugi Kak Irwan matur sembah nuwun. Mugi-mugi Nggih. travel ya laris. Nah, Amin. nggih. Amin amin. Gandeng niki teng jaba nembe rayaan, ayo gek nyanyi. Iya iya. Aku pengen tiraya. Langsung Aduh. langsung. Ngeraya entuk pohung aku. Sakit mboten ngono lho. Yo yo yo. Yo. Mbak Dinda, bergerilya dong sih. Iya iya iya. Mas Gunawan Fahri. Asik. Ya. Menika wae lagu. Ora kok iso dobake ngono piye ta? Agak goyang-goyangkane ibu iki kok. Kok goyangkane, Bu? Lah iki isine apa? Ceken ora Mbak? Kok gentenan ya nek. Ora ana suarane. Lho asli kok. Hah? Asli. Masa? Asli anduk maksudnya.
Nggih, gelo sampun lumadi. Gelo mau sampun Mas, Yes, aja Mbak Linda dibacutke. Singapura. Sambung wanci dalu napa mangke? Langsung. Mboten apa-apa langsung. Dikacani sinten? Tambahi. Ya tambahi Tambahi. sinten, Mbak. Mbak. Ditambahi Mbak Mbak. Ika Suwesti. Nggih Mbak Iku. Oh ya. Mbak Ika ya boleh. Ya. Nggih tambahi Mbak Iku. Mbak Ika Suwesti. Kaya wong bingung. Mbak Sing Ika. nyiptake sepote ra Mbah Geter. Mbah Geter. Lenabo kok kebablasan dhewe. Lali. Saking akeh ciptaan iki. Ciptaane. Nggih. Kuwur. Oh, alah sugeng dalu Mbak Ika. Yes, Kang Dalu, Mbak Yes. Mimi. Mbak Apri. Oh iya, Deng. Mbak Mbak Mi. Mimi. Mbak Iya. Apri. Wajah lama yang apa bersemi kembali ya, Le. Cahyane sumunar. Suwe ra petuk iki lho. Wah. Soale yo Ana sik beda apa piye? Ora samuni kowe gak aku. ayane ten Jare ana sik ten Gunung Kidul ya campur sari laris banget. Dados kok mboten saged tindak ringgitan ya rama itu nggih, Mbak. Paringi laris sehat lancar. Amin. Ketok beda ya, Lek. Ketok tambah ayu merusuh ngono ya. Tambah iya. ayu ya tambah berseri-seri ya. Lah iya jeneng. Jamune Bungkem lho yuk kowe tak. Lah carane sawah ki nek dilepi terus ayo dadi humuse oke. Sajake wis ora suweng nih ya. jamune sapa ya? Kok jamu. Apa? Berarti iki anu kurang jamu iki berarti. Lah saat wingi sakniki pun alhamdulillah. Sakniki pun. Pamundutane sambung wanci dalu Mas Gading. Nggih, sambung Mas. Dipenaturaken nggih. Nggih. Langsung mawon. Langsung Nggih, mawon. langsung monggo. Spesial buat Bu Linda. anu Pak Toni. Oh, Pak Toni. Oh, Pak Toni. Pak Toni dari Bontang. Buntang. Oh. Langgame sing gede kali Mbak. Iya. Heeh. Berarti sing cilik ra kanggo ya, Bri. Ayo lungguh. Cilik kok. Sing gede. Matur sembah sembah. Mbak Ayu kalian Mbak Ika Nggih, Suhesti. matur sembah nuwun. Keparenipun kados pundi Mbak Limbuk Mancangi tasih wonten pamundutan menapa dereng menapa kados pundi derek pamrayogi panjenengan tole Gading Pawukir. Wah, Kemudian namung niki ngarujuki kemawon. sampun mboten enten pamundutan malih niki. Anjir. Sampun telas. Sampun telas. Lelagon Neng, terakhir Mbak Bilih nggih, kagem nggih. kagem lelagon Ingkang dereng terakhir. jumeneng kalau mau Mbak. Enten Mbak Cimu, Mbak Cimu, lho kuwi. Mbak Agnes, Mbak Mbak Orisa. Agnes, Mbak Orisa. Nggih. Tiga langsung mawon mboten Nggih. malih. Jumeneng. Monggo. Hei! Selamat malam Mbak Cimu. Selamat malam. Selamat malam Dek Agnes Yananda. Halo Akang. Selamat malam Dek Oriza. Kertip. Selamat malam. Iya. Cantik-cantik Nah. semua. Mereka sindian-sindian hebat kakonipun warga laras. Bakoh-bakoh lho. Bakoh. Kokoh. Kokoh tak tertandingi jane iki Cimu ki. Wah. Jan. Mbak Ya. Cimu kita. Upama panitia kile telat nyugoi unjukan ngono wis ora bakal anu. Komedian. Maksudnya ngarep buri. Mbak. Iki lagune ninggal katresnan. Nah, tiga horek. Kereta senja. Oh, ini udah malam. Iya, udah nggak senja.
Oh ya, pakai makanya kimpling, iya. Anjay. Terima kasih Abang siapa mau jenenge? Abang Ruslan. Iya, terima kasih Abang Ruslan. Ayo lagunya Ninggal Katresnan ya. Iya, ninggal. Iya. Oh. Yo Mbak Apri. Hos. Mbak Apri, ayo Mbak Apri. Enak ya Mas. Ayo. Iyo. Ato. Tepuk tangan buat Agnes. Yo Mbak Agnes. Babi, jaranan kok babi. Celeng. Yo Bu Orisa saking weton Dlingo Bantul. Piyungan. Piyungan apa Dlingo? Piyungan. Mas
Siap. Yap, ndirtut kowe aku tetu karo Pri. Ayo. Wes ae Pri. Ora, Ganti krim lah. Ayo, wong loro jarane loro. Ayo Mas, siap Mas. Ngaliya. Cek. Aja ngretol kene ngarep nek nu. Koprol. Apa? Kok anu Mbak Ayune. Ayo. Sing nyabet-nyabet wae lho, Pri. Yo. Sing disambut au. Sing Yo. nganggo jerit ya, Mas. Sing kaya mau, yo. Wes. Jarike suwek cah. Perjuangan. Jareku bednya. Wes. Jarane. Ora. Lah, wis jaran kabeh jadil kabeh. Suwek to, Mbak. Gumantung jempolnya Pohonge metu ora pohonge. jempol kok iso kemlawe. Musuh Pak Kesbanok langsung suwek ya. Sampun nggih. Rai. Sampun Mbak Linggo Nggih, macange. sampun, matur Nggih, nuwun. matur nuwun kagem sewarga mancingan janipun. Mugi-mugi sasampunipun adicara Bekti Pertiwi Pisungsung Jaladri menika Nggih. pinaringan sehat hasil Amin. maksudipun panjenengan gangsar tesihanipun. Amin. Amin. Lan mbok bilih kula kan rayi kula nipun gojek kapakalih kirang nuju prana saestu mugi kersa bedah tangguling samudra pangsami. Nggih. Matur sembah nuwun pinanggih Nggih. malih wekdal mirunggan sanesipun Nggih, Mas Gade. Bunda. Teh nuwun Mas Gade. Nggih, matur sembah nuwun. Sehat-sehat nggih. Amin. Asam lambungnya semoga enggal turun. Nggih, nggih kula padoske andha men medun. Nggih, matur sembah nuwun. Nok, piye, Mak? Ya lek seneng-seneng dicukupke tekan semene sik mengko diteruske ning gara-gara. Engko nek ana umpama ana pemundutan sing durung dipinangkani ya dipinangkani ning gara-gara mengko ya, Mak. Ya gek neruske laku sik. Ayo, Mak, tak derekke. Tansah marep pamoring Yoksma. Soksma sinukma winaya ing sepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana darlan saking liep-lieping aluyup pindha pasating sumpena sumusuping rasa jati Sini gek semanten ganti kocapo ingkang wonten Jawi Kelurah Petruk Kantung Bolong Jawi Kelurah Bagong awit dateng Anoman Satma Karya kagiat kadura wekasan Man
tempat sampun prapteng witeng naga sari ulat mangandhap katingal man kaya rembug ning arep mau mumpung kowe ning kene iki malah dipasrahi gawean ngundurke Kurawa. Kowe ngerti urung Kurawa ki sapa? Ih, nate mireng. Nanging nembe samenika badhe wanuh. Oh ya lumrah nek durung ngerti iki lumrah. Merga kowe iki uripe ning Pancawati terus. Kurawa ki sedulure Pandhawa ning sing Kurawa kuwi cacahe 100. Cacahe 100 kuwi watake racak kabeh adigang, adigung, adiguna. Ning dipapan mesti mung gawe geger. Ning dipapan ketekan Kurawa, suasana apa wae iki mesti dadi bubrah. Merga sing mandhegani ya kae mau Pendhita Durna karo Sengkuni, wong loro kae iki wong julik, wong jahil mtakil kabeh. Mula iki aku njaluk gawemu Kurawa kae diundurke. Piye? Oh, piye man, Mbok? Sago apa ora nek ora sago ki mulya wae kono wis ora masalah. Ih. Tur kowe iki mbiyen ki senopati sing peng-pengan. Mungsuh karo Wadyabala Ngalengka buta-buta akeh semono mbiyen tok babati. Aku ki jane kangen karo gaweanmu karo tandangmu kuwi ya, Man. Padune kowe iki meng wegah ngundurke to kowe iki, Gong. Aku njaluk tulung kowe maju ya, Man, nggih. Ih, sendika lenggaske Kurawa kula pethukne iki Lurah. Ya, matur sembah nuwun, Man. Wujude kethek putih. Wujude munyuk. Yen pancen kowe padha bisa tata jalma, lan yen pancen kowe duwe jeneng Gageng aku kowe sapa? Jagat Dewa Bathara ngabane aku sak geleme iki. Nadyan aku iki wujude kewan, wujude wanara.
Nanging aku bisa tata jalma. Wah elok. Wujude kethek wae iso omong tenan. Banjur sapa jenengmu? Nadyan wujudku anara nanging iki ora mung kethek sembarangan takon marang aku. Aku Raden Senggono Anoman. Bae takon kowe sapa? Wah. Mung kethek wae jenenge nganggo Raden. Yo, ditepung kowe. Aku salah sijine Kadang Kurawa. Aku Raden Kartomarma. Noman. Kowe kethek elek sumingkira ndi Semar? Tak boyong ana negara Ngastina. Lakon kowe mboyong Kyai Lurah Semar. Nanging watun bisa nugel guluku babu. Ngemping ora Genjapati wani dening aku. Apa musing tau dene ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu sing lena prapting lalis Kartomarma.
Tumbak jebol jajamu. Woi dia, canda. Mau biar candia. Iki mbok tiba iki panggon papan. Nggih nyun ngapunten nggih Lurah. Ngopo kok kowe kontal barang iki? Ih. Mengsaipun gedhe dhuwur. Sapa?
kekirangan. Lho gebit aku iki. Senengane guyu. Iki tak senengane guyu. Iya. Gedhe dhuwur senengane guyu. Baron po? Sanes. Nek niku nek guyu watuk. Niku iki kados togok nek niku. Wah, esuk ndres sapa? Mboten ngertos. Gedhe dhuwur guyang guyu. Iki, oh kae musuhku nek kowe. Kowe ngasuwa sik. Mit. Halo babu, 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 halo babu. Wetro edan, edan mbok ben. Urip mergo edan kok. Apa kowe? Anu mantu undurke mungsuhmu Petruk kantrong bolong padha-padha ledan, padha-padha le kurang genep.